Jenengan lek enten tangga apa kanca sing elek nyang jenengan ngoten niku jenengan kandhani apa jenengan kandak-kandake? Umpama jenengan kok dilarani ati, atine jenengan dilarani kalih tangga ngoten niku lho. Tangga sing nglarani niku jenengan omongi napa jenengan omong-omongke? Lah ngono kuwi nambahi dulur apa nambah satru? Nambah ganjaran apa nambah dosa? Masalahe rampung apa tambah dawa? Ning atimu lega to? Wong balane iblis. Lega. Mbiyen lek ngandake ngono kuwi ya mara tangga karo petan. Nah saiki lewat HP status di-share wong sak donya dicurhati kabeh. Nek sing nglarake ati kok nang ngarepe omahe langsung update status demite liwat.